Wes, disuwuk. Mbak Wanti aku njaluk tombo. Mbak Wanti aku njaluk tombo. Tombone eketan 5, Mbah. Mbah, endi Mbah? Mbah, Mbah, endi Mbah? Lah sisiane sampun wonten mriki lho. Ora karo kowe. Panjenengan mbok ngrasake sik to, sedilit wae to. Ora iso. Sedilit wae, sedidik wae. Ora iso, ora iso. Jenengan mbok yo nek jenenge ibarat panganan mbok nyicipi sik ngono lho. Ora iso, Juminten. Lah aku lek kon ngicipi tok gelem. Kayak dalange ngono, apa-apa gelem ya. Ora iso dia, Juminten. Agawe karo jiteng kali. Ana Mas Gareng saka Wanasaba. Oh, Wanasaba. Ya. Iki wajah baru ning Ponorogo. Ya. Ponorogo iki dijajah karo Gareng Tralala. Ya. Terus Gareng Jajak. Ya. Gareng Sumarbagyo Semarang. Lah iki Gareng sing lagek pisanan mlebu ana ing wewengkon Ponorogo. Awas, golek nganti ora lucu tak bong. Ojo to ora. Iki lagek manten anyar lho. Apa iya? Ya. Areng iki lagek manten anyar mulai ya rada semangat-semangate luar biasa. Nah. Yo, nerang nundung ndak dong. Yo, serampat biasane, Cok. Rong ramban wae engko jogete. Ya, nonton jogete sik Nduk, Mas Gareng Widi saka Ponorogo. Yo, anu saka Wanasaba. Yo, dadas. Sing takon metu Gareng kok karo Kumbakarna. Alhamdulillah wa syukurillah. Sing telu Mas Gareng Widi Wanasaba. Wilujeng dalu Mbak Yu Limbuk, Mbak Yu Cangik. Nggih. Iki lho, Apa? dek serampat metu penak-penak yes dibarengi karo Lah iya. bapake ning alhamdulillah sowan wonten ing Meguan. Ponorogo. Ya. Maguan. Pisanan iki yo ngambah Ponorogo, Pak. Pono ya. Lumantar panjenengan kula saged sowan wonten Ponorogo. Ya. Bagunipun sambung sedulur lumantar warga masyarakat wonten ing Maguan. Mugi-mugi sedaya tansah manggih kawilujengan, bagas kewarasan, kathah rezekinipun. Muga-muga kasembadan sediane. Amin nggih, leres. Aku
melu Dwijo Laras iki senengi rajam-rajam. Apa-apa sing mas senengi Mas Gareng? Wah, yo kabeh tak senengi no ngematke aku padahal. Ngematke apa? Lho. Pak Dodo ini lah. Weh, kangen karo sing ngendang. Lah, gending. Ya. Ayo sih. Tondo wiwitane ringgit temen. Iki lho, asli tenteni iki tenan. Mau kok metu nyatane. Ya metu. Wah ning beda karo nggon aku. Nggonmu piye? Kono sapa kono? Angger talu ya biasalah wong Karang ya rada kulon iki. Tung tung tang dang dang gembuse mambu. Kok iso gembuse mambu? Alhamdulillah. Wancine talu. Wancine talu to, Kak? Wancine talu kok gembus. Alhamdulillah lumantar Ibu Lurah menika lan sedaya warga masyarakat wonten ing Maguan mriki. Nggih. Penontonnya ya luar biasa. Nggih Mas Ponorogo ki tolak ukur penonton wayang ki Ponorogo kok. Ados ka Wonosobo udakara ya 6 jam, Pak. 6 jam ya. Teko kene. Piye perjalanannya lancar? Jos no. Jos piye? Yo ngetol aku. Ngetol. Cah kene ya. Wah. Mosok arep terobos. Bayaran wis lunas kok ya. Lah iya. Dadi ngene iki lho. Ning ya iki kanthi ujube merti dusun utawa sedekah bumi utawa sedekah desa. Iki mujudke yen to warga masyarakat kene iki gedhekke rasa syukur marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Ora liya ya kuwi ya ta. Awit to iki acarane iki wis pirang-pirang dina, Pak. Seminggu pisan. Seminggu, minggu iki wis ana mujadahan utawa selawatan. Ya. Ana bersih para pepundhen ingkang sampun sumare wonten ngersanipun Gusti. Nggih kirim donga. Pentas reok. Ya. Mau ya ana wayangan. Oh, awan. Ya. Awanmu ya wayangan. Ya, sangruwate. Pentas seni seluruh desa kene iki dipentaske ana pementasan ya reok gitu. Mau terus iki dibajutke wayangan. Alhamdulillah kanthi sediane warga masyarakat Maguan muga-muga didohke bilahine dicerake rezekine. Amin, amin ya rabbal alamin. Mula ya karang desa mawa cara negara mawa tata. Mawa tata. Beda adate karo Wonosobo. Weh, adate nggonmu piye? Nek Wonosobo ki ya wayangan ki rong dina rong bengi, Pak. Wah, wayangan kok rong dina rong bengi. Rong dina rong bengi. Awan bengi, awan bengi. Awan bengi, awan bengi. Weh iso dalange iso semaput lho lek carane ngono kuwi. Lho, ya ora apa. Dalang awan ya disulihi. Wah, awan dhewe. Awan ruwat bengi ya wayangan. Mongko bubare nek Wonosobo menika jam 6, Bu. 6 isuk. Hah? Srengenge metu ka lagi, Bang. Srengenge metu ki gek webar. Nek ora iki diprotes karo masyarakate. Mula iki Ponorogo Maguan iki ya wis ngarani. Ngarani piye? Bubare 6:30. So. Wong mau Bu Lurah wis ngendika bare jam 3 kok kowe ndawakne wektu iki lho. Jam 3 to? Jam 3. Tak kira ora padha karo Wonosobo dikacake setengah jam dadi 6:30. Ora. Yogane sudah blesat. Kene iki wayang kuwi saka lingganing tembung wajib sembahyang. Wayang kuwi wajib sembahyang. Heeh, dadi diwiwiti sak bubaring isak, dirampungi sadurunge subuh. Ngono lho. Nek cara kene lho, nek cara Wonosobo nggonmu kono duwe adat sing kaya ngono silahkan dilanjutkan kuwi wis adat budayane. Nek tumraping Jawa Timur ana ing Ponorogo diwiwiti sak wise ngisak dibubarke sak durunge subuh. Saya ning Maguan kene lingkungane agamis, agamane kuat. Nek ora percaya kowe jam 3 sore ngono dolano ning musala, ning masjid, ning langgar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wong Maguan langsung gruduk ning sawah reng. Dadi tak rukokke tenanan lho. Lho iya. Bener, neng sawah ki ngampiri kancane sing sik do macul nandur pari. Ayo Kang, doleren kalau ditimbali karo Gusti Allah adan wis kumandang. Nek macul, nek nandur pari leren sike. Ayo, naki neng masjid neng langgar bareng-bareng salat jamaah, rampung jamaah, balik neng sawah nyambut gawe. Ini yang dinamakan seimbang utawa balance. Wong Maguan nyambut gawe yo kanthi sregep kaya uripmu 100 meneh, ngibatau kanthi kusuk kaya dene sesuk ditimbali karo sing gawe urip. Ngono lho. Paham gak sih? Paham. Lah iya. Kene iki cah agama. Wah, sesuk aku mangat kaji, Bos. wah, sesuk mangan kaji nang Mekah. Lho, Mekah. Nggih. Aku wis daftar aku. Wis daftar. Wis daftar. Daftar piye?
Ya daftar kaji. Weh ngono. Terus Kene iki aja dipedake. Iki naden to ambau dagelan kaya ngene iki. Hah? Iman iki kuat, Pak. ya. Contohnya aku wis nglakoni rabi gitu. Iya. Dadi saiki iki umpama rabi saiki lho deleng awakku piye? Piye? Saya lemu ta iki. Iya, ha. Makmur mergo kok ana sing wis ngopeni. Ngono. Bali ana sing wis nakokke. Heeh. Iki nek dhuwit iki tak tabung kaya bojoku ya Ah. ta. Terus engko ditabung meneh kanggo munggah kaji. Heeh. Terus Imane kuat. ya imane kuat. Imane kuat yen wis imane kuat insyaallah muga-muga ndonga karo Gusti Allah ning Mekah ya ta. Muga-muga kasembadan. Heeh. Aku ki yo ning omah yo olah-olah tanen. Ya. Ora ming mligi gareng ya. Ah. Tani ya ta. Hmm. Yo dadi pejabat ning kelurahan Ning desa. Wonosobo. Dadi apa kowe ning desa Lho, ngono? bagian penting lho, Bos. Penting apa? Nyetempeli, Apa? nyetempeli. Ya tempeli apa? Yo surat-surate nek cara kene iki bukades wis tanda tangan iki kudune distempeli. Oh, iya di tok ngono ya. Nah iya. Heeh, iya, Terus iya, ana iya. suarane nek ditok ngono iki. Wis enek suarane. Yung. Iya. Wis pinter beda. Wis kok le iso munggah kaji tenan ora Haji Mabrur jenenge. Lah ngopo? Haji Sokeh. Lah kok ngopo? Sokongane wong akeh kok. Ayo. Lah kok iso? Mergo ditanggapi wong pirang-pirang melu dalang akeh, diklumpukke disokong wong akeh, kowe dadi kaji ora mabrur ning kaji sokeh. Aku barang isuk ya ngono. Cahya kuntadi ki ora mabrur, sokeh ya an bakale. Sokongane wong akeh. Kaji ki kan neko-neko, enek kaji wahyu. Ngopo kuwi? Mergo sawahe payu. Arepe kaji ngedol sawah. Heeh. Kaji wahyu. Enek nggonku begenggeh. Apa? Tobat munggah kaji ning Indonesia balik dadi hajah mutmainah. Lah kok iso? Biyen tau ngemut barang sing ora genah dadi. Tonggoku ya iya kok. Piye? Barang kaji ki Bali mah denger-denger, Pak. Ngopo? Tekan kono ki duit entek. Heeh. Dadi ning kono mah ya kuwi, Apa? mutmainah kuwi Apa? bersama majikan. Ora kena. Ora kena ya. Ning ya alhamdulillah sowan wonten mriki alhamdulillah langsung disambut kalian Ibu Lurah. Ibu Lurah, Om grapiak Pak- ya? Pak Wandi kaya. Oh, Mbah Wandi. Mbah Wandi wis terus brengosen akike bareng salaman kok ditukke akike ngono. Wah iki gedhi banget ira jamak-jamak. Iya. Kae sing ya sing nyengkuyung sedane warga masyarakat kene minangka dadi tokoh masyarakat. Iya, sing njaluk lakon pokoke kudu wahyu toh jali ki Mbah Wandi kuwi. Mbah Wandi. Ora kena dinyang pokoke. Lakon kudu toh jali. Lah mung wahyu katentremane do iso do roh. Ora lakon jan kaya ling bayari dhewe. Mbah Wandi kae. Karang yo mau yo ngendikan karo aku. Ngapa? Kaya ngene entek atusan yuta Ah, isih tombok. Monggo ana request Mbah Wandi. rekes apa? Wuyung karo Ijing Miring ditayubke. Oh, ngono. Ya, lah iki wis Penggemar-penggemar wayang ugi kathah ingkang sami mirsani. Nggih. Sekarang yo aku ora dhewe Ora dhewe. karo Enek kancane. ana kancane sing ning pojok Budi. Wah. Aja Iya. pas. Pomo dadi bojomu ki pas kok reng kuwi. Lah ngapa to? Iya no, sing wedok gedhi sing lanang cilik. Gah aku, Pak. Ah, tadi lek malam Jumat ngono kaya tahu temumpang biting. Dadi Gah aku nek karo wong gedhe-gedhe. Lah ngapa? Keplepak aku. Lah kok iso Dijugokke ngono tak ngono. lepeken. Nyuwanke Mbak Tatin Kitot. Turuk. Ya iki saka Ngayu Jakarta ki sopan santune kecekel, Lah ngapa to? anggah ungguh, tata krama kecekel. Lah kok iso? Lah iya no Yogyakarta lek nggone seni lan budaya, nggone papane tata krama lan udanegara. Beda karo Wonosobo. Ngopo? Ting delajik ngono teko-teko. Saka Wonosobo yak-yakan ya. Ah iya. Beda aluse iki lek ora kaya nek Kosala karo Yojo. Ya. Isih saka Brangkulan anjene kaya ngono kuwi, Mas. Piye? Saka Brangkulan kaya ngono iki. Omongane piye omongane nek cara Conto iki wayang kuwi ya. wayang apa? Nek Yojo. Ah.
Suluk apa ya beda-beda to. Suluk beda piye? Wah, angger. Iso apa kowe? Edian cah kene. Weh, iso ndalang apa? Wah. Piye jajal? Lu. Saritinon ing kasiweken busana sutra kang maneka warna kuwi nek yoja. Apik no cangkemmu. Beda nek Solo. Solo piye? Solo ki gedhe. Gedhe. Piye? Sing Hanjreng Puspita Rum iki. Hanjrah. anjrah ingkang puspita kasiliring sambirono Andre Solo. Solo. Banyumas beda meneh. Loh, Banyumas beda nah. Beda. Piye Banyumas? yang gagah-gagah tiru kakine kiye leng-leng ramyan ingkang sasongko wayang yo Banyumas. Karo sing iya ayo. Ulu. Ulung Kartodiwirya. Oh iya, kuwi nek Banyumas. Ah iya. Lah terus ngendi neh? Wes Wis. ming telu kuwi lho joglo Mas ki ya. Oh iya, Jogja Solo Banyumas. Nonton awak. Luar biasa ya. Pendukunge Ki Ulumi. Wah, sajae. Wah, jane nuwun sewu lho, suarane apik ya Cah ya iki ya. Jogja ya apik, Solo ya apik, terus Banyumas ya apik lho. Ambak nuwun sewu cangkem kaya WC ngono kok apik ya ngene nyuwara. Wah, aja ngeyek dagelan. Lah ngopo? Dagelan ki abot. Abot apane? Lho, sampean ra menghormati sing nanggap. Nek Kok- dagelan ki menghormati sing nanggap. Buktine? Lho, nambak kaya ngene marep ditangkap yo marep nggon penonton. Ah. Kaya ngene ora lucu iso lara tipes. Ya. Lah sampean kok ditangkap mah marep rono. Ha. Ngopo? Lah piye? Dalang ki apa to? Dalang dasar gawean ringan tur bayarne larang. Pinten pekangkok sementen mawon. Nyatane yo masa angel dinyang sampean. Heeh. Lah pancen yo dalang ki yo kudu gelem ra gelem enek penyanyi sinden apik-apik ayu-ayu, gelem ra gelem yo ngedep debok. Iki lho malah ngedep debok ra ragat. Kowe njajal ngedep tatin. Yo. Lho, Iki karepe jane do piye to? Aku ki kan aku linggo. Ngadeg diteke kok dinengke wae iki maksude piye? kok sik kuwi Senen ana tin. Eh. Umpamane nek kowe saka lenggo tak deke terus tak nengke wae piye? Ayo. Lho, Modar pra kowe yo. Saiki pikiran nek. Ngapa? Pikiran kuwi omongane tatin iki bener. Ngapa? Heeh, kowe nek lungguh piye tin, Martin? Saka linggo ngadeg terus dinengke wae piye? Lho, Nek gur tak deke tok tak nengke wae piye? aku wis kulino karo bojoku kaya ngono ki. Angger aku wis ngadeg dinengke manggo sentik-sentikan ku dolanan. Maksude nah ya nek iki jenenge aku wis batut ngadeg ki rak yo piye kok malah di Aja kaya ngono ya iki. maksude arep dadi sapa? Diajeng garwanipun Kakang. Pripun kakus? Kakus sing ngerti ora? Kakung sing bagus disingkat kakus. Opo aku wis tuwek banget. Ora Pak Kanggo. Apa? Niki ajeng dadi bojo kula. Heeh. Bojone kaya ngene iki. Ah, anu. Kula gedene semene. Iya. Alah nggur keritok iki. Mak, gah. Ngene. Aja kok anu. Kene tak kandhani. Kene. Gur semene iki nggo waeng kontal. Pak, Apa? cilik ora apa-apa, Pak. Lah apa? Cilik sing penting atos bangane kok gedhe amem. Amem yo. Apa ta? Jenenge nek wong wedok kuwi ya paling ora nek sing lanang ki ya gendut ngono lho, sing wedok kuru lah. Ora iso nek sing lanang gendut wedoke gendut mah tubruan ora iso. Lho to, Pak. Ya rada kesulitan sithik lah. Klebune masih dek. Kok iki malah bahas apa Jazali, ha? Kowe wis ngeteki aku lah ya
bagi binage kok malah karo Pak Kangko terus lho. Ya dianggurke sithik ben dumpreng laler sithik. Ngono. Sugeng dalu Pak Kangko. Sugeng dalu Mbak Tati. Menika nggih nderek sowan wonten Maguan. Maguan nggih. Menika nderek sowan wonten mriki, nderek tepang Pak Bu sampun tepang kalian kula. Dereng oh nggih. Nah, perkenalan ya tak kenal maka tak sayang. Tak kampleng. Tak kampleng kowe tak kampleng. Nggih nami kula Tatin Titot Pak Bu. Kula saking Jogja, saking Kulon Progo. Menika sowan mriki nderek ndedonga kagem masyarakat Maguan sedayanipun mugi sedaya tansah pinaringan sehat nggih. Lancar rezekine. Amin. Rezeki ingkang berkah lan barokah. Mugi sedaya masyarakat tansah guyub rukun. Ayem toto titi tentrem gemah ripah loh jinawi. Amin Allahumma amin. Menika Reng, Ngopo? genahno. Jenenge Tatin kok metu titote iki sebabe apa? Tik, ki apa? ora Tatin titot ki artine gede. Lah nek cilik Sapa sing muni titit mah? Titot kuwi artine gede Mas. Ngono lho dadi Tatin titot. Wujude ya kaya ngene iki rada gede ginuk-ginuk gemoy. mula kok mau Pak Kangko arepe ngetoke Bathara Guru kok ora sida. Lah ngapa? Bul dinamatke umpama Mbak Tatin jagong saka kono wis kaya Bathara Guru, Pak. Kok iso kaya Bathara Guru ki lho? Lah iki tangane papat. Tangane papat loro no. Papat ngarep. Sing loro ning endi? Sedakep ngono kok. Cakepmu. Olah jaluk kon nyulek matane. Bathara Guru ki tangane papat. Ya. Iya tuh tangan. Sing loro ki iso ngene-ngene ya to. Terus? Sing loro ki sedakep nek Bathara Guru ki. Tapi nek Bathara Guru lah iki uduk. Lah apa? Lah iki Wong karang ngarep buri ora iso dibedakake, Pak iki. Kok iso? Iki lho. Kok ngarep buri kok ora iso dibedake ngenyak Tatin lho kowe. Ngarep buri ki ora kena dibedakake. Kok iso? Umpama aku dadi bojone Tatin iso nggo ndelik Kok iso ngendelik? marep rono. arep rono bahasa ngendi kowe iki? Lah. Rono rene. Iya to, Pak. Saka kono aku ora ketok, Pak. Dadi umpama aku dadi maling cocok ya sini. Duwe bojo Tatin kaya ngene iki. Iya. Dasare ya gedhi ning iki ngangeni, Pak. Oh, ngangen. Pirang-pirang dina ora ketemu ki kangen rasaku karo Tatin. Kowe. Heeh. Wis kangen terus ngapa saiki wis ketemu? Yo piye carane? Ya carane piye? Panggung ini hanya milik kita berdua. Nah terus arep ngopo? Ya roman to paling ora iki. Roman iki dadi sapa? Hah? Dadi sapa? Ya paling ora iki kaya ning ketoprak-ketoprak. Ya. Paling ora iki. Wis kaya yo iki kudune injis ngene lho, ngerti. Lah ya. dapukane apa sih? Apa Pak? Kene iki lah getol dengan cerita Suminten Edan. Ayo. Kayak tadi Den Mas Broto kita di Suminten. Lah cembluke tak pilihke sindenku. Sing ayu Pak, Sing ayu ayo sapa jenenge? Okva. Ayo dadi cembluke ya. Tok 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 tok. Ngomong mau ilang-ilinge ya, Reng. Kowe ora taruh wong e. Bar ndelokke iki Ngapa? terus iki bedane akeh banget Pak. Bedane apa? Dhuwur, lencir kuning. Ah. Wah, carane dadi bojo cocok iki, Pak. Ah. Memperbaiki keturunan. Iya. Anake mesti apike Pak anake. Apik. Umpama aku sapa iki jenenge? Okva. Apa? Okva. ya ta? Ah. Jos. Ah. Anake mesti ireng putih ngono ora iki. Heeh. Ya Allah, weling. Kok zebra ta? Diajeng. Iki kono berarti anu Pak iki. Suminten. ceritane. Suminten iki kedan ning aku. Jual Ning kowe moh mergo Mergo wis aku- kanca tresno karo cempluk. Oke. Berarti cemluke le metu mengko. Oh iya. Aku tak anu omong-omongan karo si Pak Ah. Ijo sik kuwi. Ah. Apa jenengmu sapa? Cempluk lungguh sik. Pluk, ayo pluk lungguh sik. Ayo, Bro. Kowe ora. Ora to. Den Mas Broto ki digantung karo Suminten. Tutuk. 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 Tutuk tuk tuk tuk. Tak wis padake saka kaduan. Kaya ora paling iki Suminten. Den Mas Broto. Aku sing teko lho Den Mas Broto. Panjenengan
perlu apa Ya ono perlu ya. Anu nanti saya iki kok nanti bahasa Indonesia bareng. Den Mas. Den Mas, kupinge budek. Tok tok Ono apa sih? Den Mas. Panjenengan menika pangling kalian kula menapa? Aku ora pangling marang sliramu. Kula Nanging sinten? tak wis padake Kula sinten? janur gunung. Kula sinten? Janur gunung. Kula sinten? Janur gunung. Kula sinten? Suminten. Nggih kula suminten to Den Mas kula menika sampun kapang sanget kalian panjenengan lho Den Mas. Aja kaya ngono Suminten. Diwes padake para nayaka praja. Sakmene mbane. Umpama aku Nek jenenge jatuh cinta kuwi ora usah memandang sapa-sapa anane cuman aku sama kamu. nanging anu Suminten. Apa? Apa? Suminten. Mekmu mati. Ngopo? Manismu. Ya, sing gandrung sing wedok iki ya. Anggun jiwa. Den Mas Boto iki goblok nek ayu suarane apik kok ya moh. Moh nek karo iki. Lah ngopo kok moh? Moh, mergo aku wis duwe pacangan. Waduh. Sapa pacanganmu? Lho, apa kowe ora ngerti? Sejatine ingsun wis duweni pacangan. Suminten. Ning kula menika tresna saestu kalian panjenengan lho Den Mas. Ora iso. Ing ngatasé putra bupati iki kudu duweni sisian iki paling ora Lah ya. sisiane sampun wonten Sing mriki sak lho. derajat ora karo kowe. Panjenengan mbok ngrasake sik to, sedilit wae to. Ora iso. Sedilit wae, Ora iso. setitik wae. Ora iso, ora iso. Jenengan mbok yo nek jenenge ibarat panganan mbok nyicipi sik ngono lho. Ora iso, Suminten. Aku Lah aku lek kon ngicipi tok gelem. Nek dalange ngono, apa-apa gelem ya. ora iso ya, Suminten. Agawe karo jiteng Den Mas, panjenengan napa mboten mesakaken kalian kula to Den Mas? Ora. Kula menika sampun dandan kawet wau demi untuk menemuimu. Apakah kamu cinta sama aku? I love you. Apa kuwi? Aku tresno kalian panjenengan. Ora iso. Aku wis dijodokke marang bapakku, Bapakmu sapa? bupati. Bupati sapa? Bupati Ponorogo. Jenenge sapa? Sopo? Lampu. Sopo? Aku ora ngerti bapakmu sapa jenenge. Sing pokoke aku tresno karo panjenengan. Ora iso. Aku wis duweni pacangan Suminten. Ora liya kuwi Cempluk Warsia. Templok Warsia. Cempluk Warsia. Endi bocahe endi? Lho, iki Iki endi? Iki. Coba tepokno aku karo yang jenenge Templok Warsia. Tutuk, tutuk. Kene Cempluk. Lho iki. Coba. Sama. Gini kowe taplok. Loh. Gini kok kowe iso dadi pacangane karo Den Mas Broto. Kowe ngerti ora nek iki pacanganku? Doyan padake apa? Kata-katamu kok doyan-doyan. Jenengan seneng mboten kalian Suminten? Ora, aku tetep tresno marang sliramu. Aku ora doyan sing barang kaya ngono kuwi. Den Mas. Ana kedhok Aja ngilang-ilangke kowe sapa sing ngladeni? Jenengan lagi wae ngladeni. Awang ngladeni aku. Nanti klambiku suwek-suwek iki sapa nalikane ngono desa kae ora seneng mergo kowe. Wong kelakuane wong wedok kok dadak manjat pohon kelapa. Loh, kan
Nanging dudu semestine wong wedok iki kaya ngono kuwi. Jenenge kuwi wanita sing tangguh. Contone iki lho. Ngapa? Lho, tuladane iki cemplok warsiah. Aku njaluk apa-apa ki ya disembadani. Contone? Lho, kopi metu kopi. Teh metu teh. Lah terus aku kurang metu apa? Kowe Wong aku kopi ya metu, susu ya metu. ora, Ora piye? ora, Ora piye? ora enak susumu. Saisane cemplok. Piye? Kowe karo aku ki rak yo sedulur ta. Mbok rasa ngrebutke wong lanang siji kuwi. Mbok kowe iki Aku ora ngerebut, Suminten. Aku ki ora ngerebut. Terus? Den Mas Broto sing seneng karo aku. Den Mas, Ngopo? dadi wong lanang aja tumbak cucukan lho kowe. Ngopo? Lah kowe mau bar karo aku kok dadi karo cemplok? Nanging iki dadi pilihane bapakku. Cemplok kuwi mau wis sisaku lho, Plok. Kowe gelem? Belum, Bro. Wong loro ngene tak ladanane ngene. Kok maksudnya ngono iki piye? Ora kena. Inti sarine apa Tin? Inti sarine, Hah? yen kowe ora gelem dadi bojoku, aku iso edan lho. Heeh. Rono. Nek aku edan, aku wudo lho. Blandang ayo ndang. Oh, iki etok-etok ya. Bacut ki. Yen ora lho. Den Mas, nek jenengan aku edan sapa sing arep nambani? Sing nambani dalange. Dalange nambani aku iso. Iso Ora iso, dalange lagi bar loro. bar loro lambung. Ya kon njaluk tulung Mbah Wandi sing nambani. Ayo. Mbah Wandi, njaluk tulung Mbah Wandi. Heeh. Mbah Wandi, mangringi Mbah Wandi. Mbak Wandi, Ae. Oh ya. Ae. Oh ya. Ae. Oh ya. Mbak Wandi. Edano sing kowe. Endi Mbak Wandi? Mbak Wandi nanti. Aku jaluk tombo Mbak Wandi. Wes. Disuwuk. Mbak Ayo. Wandi aku jaluk tombo. Mbak Wandi aku jaluk tombo. Tombone eketan 5 Mbah. Mbah endi Mbah? Mbah endi Mbah? Jebul ki yo tating karo ngemis Ngapus. barang ta iki. Ngapusi iki Mbah. Nganggo mik Mbah, mik endi Mbah, mik. Piye, Mbah? Iki sing sembodo Pak iki, Pak. Apa? Sing sembodo samu barang iki. Heeh. Kok sembodo? Lho, samu barang wis merantasi. Heeh. 75. Mbah Wandi ya? Heeh. Heeh. Oke, ya. Mantap bani Mbak niku Mbak Suminten Gentang Paras, Gentang Nempang Wuyung kalian apa ki mau kicing miring. Nyuwun sewu nggih. Nggih. Aku dipanggil kon nang panggung iki kesan. Mbah iki lho Mbah, niki jenenge Den Mas Broto iki milih cemplok daripada kula tak kalih jenengan wae ya Mbah ya. Gelem ae aku. Ya ayo Mbah. Aku ya milih iki wae daripada kuwi Den Mas Broto apa? Gur Oleh cilik. to, Ibu. Gur cilik ra ndek dhuwit apa? Bojoku kalau. Bu, Kae. ngambil sekedap nggih, Bu. Tak nggone dolanan tok wae wis. Ora liya-liyane. Ayo Mbah ya. Dadi bojoku ya Mbah ya. Oke. Ayo kuat pirang ronde Mbah. Lek 8 ronde. Oh siap, 8 ronde. Arep duwe anak piro Mbah? Piro? 6. Mbah, Kowe arep duwe anak piro? Mbah, kira-kira iso apa, Mbah? Isih oke no. Lah jamune apa, Mbah? Jamune tok jreng. Apa kuwi? Tok jreng. Tok jreng. Iya. Contoh aku jamune soringat, Mbah. Peringate opo? Sore diombe bengine jengat, Mbah. Ngono. Heeh. Lah aku ngombe njung to. Simbah. Kurang ngombe njung. Kuwi urang ngombe wis anu Jale. padake. Jeng ngene. Oh. Sing ngene iki njung.
Ngono ya, Mbah? Heeh, berarti kalah karo aku kowe. Kalah kowe apa nek kowe kowe. Berarti iku nyun sewu Mas Kangko. Nggih pripun? Bayarane karo Mas Gareng kowe aku lho kudune. Lah lucu aku kok karo. Ra iso wae. Ora iso. Ra iso mrene golek kok ngedekke Mbah Bandi. Lah, iki kok kan permestian untuk lawak sekian-sekian untuk prediksi. Nggih. Nek ngono didun bagi papat. Iki aku hitungan. Yo Mbah, aku sesuk bali denger-denger. Ngono. Mbak Wandi. Dalam. Panjenengan Nggih. mau nyuwun tembang napa? Kijing piring kalian buyung. Oh nggih, sakniki nembang buyung rumiyin nggih. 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 Kalih Aku- kula nggih. Lah aku ra iso kok. Ora iso ya nimbang. sing penting joget karo aku. Joget ya ora iso. Ya aku nek rung ditambani tetep omong areng ngomong ngene iki terus. Tambane Nah, kok. iki. Tambane. Iki sing teko iki sing iso nambani iki Mbah Reok iki. Terus muga aneh. Ya, sip. Apa kuwi? Buyung ya nak ya buyung. Buyung. Buyung ya. Nembang karo Simban nang kene wae ora sanadi-nadi. Iya. Nang tengah kene kene. Nembang Mbah Wandi. Buyung. Ae. Buyunge bawane piye Mas Gareng? Ayo, Bu. Rembulane sumunar. Ayo. Sopo, Pak? Ya. Rembulane Jos. sumunar dadari lintang angitari tawang. Ayo perbatatin. Iki ana bebungah saka apa iki saking Cakruk Kembar RT 2 RW 3 Gelagan Kulon Reok. Nggih. Ya niki enten 700.000. Nah, monggo Mbak Tatin ya. Nanung ya. Ating klepyen. Cak kaya aneh. Nonanung Wanci ratri was larat neno nanung ya. suara angin semripit ngidit Lolalong sayang gekeret mana Mas Gareng ayo mong kang nandang wuyung nanong taman loro asmara duh kusuma wilangan loro lan songo lan kalih nonanong ya. mugi welas mreng Monggo buka celuk. Nah, Nduk Okva ya kena, Mbak Tatin ya kena ya. Wuyung. Nah, ya. Langgam sik ya. Nganggo wae. Dangdut. Ya, monggo dadas.
saking penggemar berat Ki Dwi Jokangko nyuwun lagu ninggal katresnan. Oh nggih, pun garap Samboyo. Oh nggih, monggo Cok. Mungkin sambung ninggal katresnan Samboyo. Yo. Mbak Opal kan. Mbak Tindinot. Joget iki, Pak. Thank you.
Ah, sampun katur niki wau. Mbah Wandi. Mundutipun. Nggih. Wis ya oleh menyilih aku. Nggih. Bang. Oleh wis ya matur nuwun karo nyonya kae. Bu niki anu nggih. Anu le ngambil sekedap malih nggih wong dereng siyos ngenehi yo. Kowe ku ndak tanduk. Ora tanduk sampun. Yo wis. Nggih, matur Mbak suwun Wandi nggih, matur Pak. suwun. Nggih, Mbak Wandi, sinten sing katuran pinarak pepabungan wau, Pak? Pak Toni. Oh, Pak Toni. Pak Toni. Pak Nggih, Camat. mangke Pak Camat Nggih, kalian Masuk Bu Lurah. Bulu. Oh, ngaten. Nggih. Nggih. Jenengan kan nyuwun pirsa bulurae di Pak Nggih, Toni biar nggih. pirsa nanti. Ditambah Pak Pamuji niku dewan kang. Nggih. Oh, nggih. Siap, Pak. Katuran Pak pinarak Lurah, nikah Pak nih, Pak. Lurah kados dire Pak Lurah Besuki niku ya tukang joget, tukang nyanyi ya MC. Oh, komplit nggih, niku Bapak. wonten Nggih. satu niku. Oh, nggih, siap, nggih. Selain itu Monggo menawi kepareng tindak panggung Ibu Kepala Desa sinten ingkang diaturi tindak pepanggunan ya wonten Pak Pamuji Nggih. wonten Pak Camat Pak Lurah sing kersa pinarak wonten panggung monggo katuran ya nu berbaur dengan seniman-senimati nggih Mas Gareng Nggih, Pak. menghibur sedaya warga masyarakat wonten ing Maguan ya Monggo Pak Pamuji Mbak Bilih, utawi Pak Camat, Pak Toni. Monggo. monggo ayo Kalian ayo ibu, kancane gisik gembira alera Nggih, sugeng dalu, Bu. Nggih. Monggo katuran wonten Ibu tengah. Sunar ya. Nggih. Ibu Kades menika sampun kalih periode, Pak. laras Purna besok pada bulan September. nggih Nah, muga-muga tutuk anggenipun momong masyarakat, Ibu. Amin. Pastunipun. Ini contoh emansipasi wanita. ya Nadyanto dadi wong wedok ning iso memimpin warga masyarakat wonten ing Maguan. presiden wedok ana gubernur wedok ya ana Ana. bupati wedok pirang-pirang camat wedok kepala desa wedok pirang-pirang sejajar dengan pria untuk memberikan tanggung jawab memimpin kepada desa gitu Mas Nah, iki contohnya beliau Ibu Sunarwiyati. Nggih. Nah, monggo Nggih. Ibu paring Paling dawuh, pangandikan. Bu. Nggih. Nggih, matur suwun sanget. Kala wau sampun jumeneng wonten mriki. Lah menika sampun tergandengan ditunggu-tunggu Mbak Tatin. Oh, nggih. Kawula atas nami desa ngaturaken sugeng rawuh dumateng Mbak Tatin Titot. Nggih, Bu. Nggih, sepadha lemune ya Mbak ya. Nggih. Nek jenengan ampun titot nggih, napa? Nggih sedengan ngenten Wis mawon. duka pokoke padha lemune nggih. Sami sugeng rawuh dumateng Mas Gareng. Nggih. Mas Ibu. Gareng sinten wana sapa? Nggih. Nggih. Sugeng rawuh wonten Maguan. Matur suwun sanget atas rawuhipun ingkang ditunggu-tunggu masyarakat. Sampun napa nggih? Berhari-hari niki. Kapan Mbak Tatin dugi? Alhamdulillah Nggih, dalu menika alhamdulillah, saged Bu. kepanggihan. nggih Intinipun atas rawuhipun panjenengan saged menghibur masyarakat Maguan. Monggo mumpung kepanggih jenengan meriahne desa kula niki, Pak. Siap. Amargi kegiatan dalu menika
pungkasanipun kegiatan bersih desa. Oh nggih. Nggih, dados niki ingkang terakhir, ingkang pungkasan dados masyarakat menika nyuwunipun ingkang meriah. Oh nggih, Nggih. nggih. Matur sembah nuwun nggih Bu, Sami-sami. sampun nguri-uri nggih ngurip-urip anu seniman ingkang termasuk kula kalian Gareng kalian Pak Dalang menika nek mboten dipun tanggap nggih mboten urip niki nggih. Mboten. Lah nggih, kalih iki nggih rezeki niku nggih kagem para pedagang juga lho Bu. Dadi pedagang nggih angsal rezeki nggih sedaya angsal rezeki saking niki mergo nanggap wayang niki matur sembah nuwun tesih nguri-uri nggih Bu nggih. Amin, nggih sami-sami. Nyuwun ngapunten Bapak Kepala Dinas Kabupaten Ponorogo Sugeng Rawuh. Nggih. Kala wau mboten dereng panggih waktu kula jumeneng nggih. dipun sketsakaken Bapak. Pak Kadin. Nggih. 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 Wonten pamundutan lagu menapa Ibu napa? Mbok boleh ajeng- titipan Nggih, ajeng nembang kalian kula nggih saged. Kula nderek mawon. Tembangipun monggo njan pilihne sing sae. Nggih. Nggih, sing sae kagem masyarakat kula. Nggih. Kula mboten saged nembang. Siap Pak. nggih. Siap Bu. Napa pripun? Mbah Wandi nyuwun Mbah Wandi sisi pripun? Nggih. Sesi deman. Oh, nggih. Siap. Oh nggih. Nggih. Mungkin kula tak lenggah mawon. Dados mungkin mboten saged mirsani jenengan lek kula teng Nggih. mriki. Oh, nggih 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 matur Nggih, Bu. sembah nuwun. Matur suwun, nggih, Bu, Bu. nggih. Nggih. Menyatu Nggih. dengan masyarakat. Sembah nuwun Ibu Kepala Desa. Desa Maguan. Dah, tak nyangoni sinden barang ngopo to, Reng? Iki mergo nek mboten minggah niku mboten ngeten iki, Mas. Ah. Iya. Lah iki bejane kanca-kanca iki. Bu nganti ditung Jiro Lupatmo. Yoga entuk wae iki, Pak. Aja. Ya kok iso entek 3 juta pujul. Nggih, matur sembah nuwun Nggih, Ibu. matur sembah nuwun Ibu. Oh, nggih. Nggih. Mugi Matur berkah nuwun. barokah Bu. Nggih. Wiwitane. Ha, sesi deman karyanipun Mbah Haji Syukuran Suwanda saking Blitar. Siap. Ayo, dibawani riyen Mbak Tatin, monggo. Wiwitane andrek sang pake pria bagus kang olah budaya Suwan. sowan menyang kutha gedhe Ya. Bendera terus kayung yen Selendang kuning kang saking bukir Swara kurang. Ya. Swara kurang pramana ning oasis ngrum. Ana kodhoke. Angungrum marang bendara Dia sulesnya pijer ngincangake alit Ras tampani kendang. Yuk. terus no sesi deman Oh. Yuk. luwih becik patenan
Mas Pomo, terima kasih. Suwun. Nah, penaturaken dua permintaan dari Mbah Wanti. Nggih. Menika wonten mamundhut Mas Gareng Mbak Tatin. Mbak Tatin Napa, jeneng Pak? kasihke ya. Nggih, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sunarto Pak Enanda. Ingkang mapan wonten ing Gemolong Sragen derek mirsani wonten ing channel Dwi Jolaras Indonesia. Nggih. Menawi dipun keparaken nyuwun lagon kelinci ucul garap gamelan Bali Pak Kangko. Nggih. Ugi saking anu Mas Gareng. Nggih. Saking Pak Zani, Pari Kediri ugi monitor. Derek Mungon, terima kasih. Mas Ngadinu, Pondok Ungu penggemar berat ngebiar malih Mas Kangko. Nggih. Nah, benjing tasih ngebiar malih wonten ing Semarang, lajeng wonten Jombang Mas Ngadinu. Iya suwun kelinci ucul. Ya. Mas Tulus Cikarang, Jawa Barat ugi monitor sembah nuwun. Ya. Ya terus ya Mas Gareng. Kelinci ucul. Nggih. Digarap Gamelan Bali. Sinten ingkang badhe Ana Butuwi, Siap. ana sapa jenenge kuwi Mbak Wiwi Irawati juga ada Mbak Retno Cungpe. Ya. Ya. Ya aturke ini digayengke wong iki cara Bali, Pak. cara Bali. Ciri khas Dwi Jolaras. Ya. Monggo. Pun aturaken sedaya pamirsa ingkang wonten ing Maguan uga ingkang wonten ing luar kota juga luar negeri yang pada malam ini menyaksikan lumantar live streaming Dwi Jolaras Indonesia. Nggih. Penonton mencapai 2000 lebih pasang mata, Mas. Iki bengi. Ya. Monggo pun garap kelinci ucul gamelan Pulau Dewata. Yuk.
Ngobengi kutha sateruse bisa marga aku anggolek sing tak tresnani janjiku Sing kedua dangdut para kanca. Terima kasih. Si Ucul. Wah, cungpai. Apa? Kowe ceget. Cungpai. Cungpai iki lho tak ajak. Nggih. Tasih tunggal Mas pamundhutipun. Napa, Pak? Menika saking Mbak Tia ingkang mapan wonten ing Singapura. Nggih. Nyuwun lelagon Pujaningsih. Lho, Pujaningsih gamelan apa iso? Bisa ya? Nah. Nggih, ingkang nyekar Mbak Tatin. Nggih. Kagem Mbak Tatin wonten arta 200.000 matur sembah nuwun. Nggih, Pak sehat walafiat sungkem Tia. Saking Singapura, nggih, matur nuwun. Nggih. Nah. Ya, Gune gen Pujaningsih iki
digarap cara nganu, Pak. Apa? Gamelan iki. Ya gamelan. Wah, iki. Nah, sing disuwun Mbak Tatin niki ana arta 200.000 ning dikancani karo Mbak Mayang karo Mbak Wanda. Yo, Wong telu. wong telu. Disupati yuk, mari berdiri yuk. Mari kemari Mbak Sinden yuk berdiri, menyanyi sambil menari, yang kanan yang kiri tekan sampai pagi. Mari kemari Mbak Sinden yuk berdiri, menyanyi sambil menari, yang kanan yang kiri tekan sampai pagi. Reng. Iki ana 200.000 saka anu diaturke Mbak Tatin. Iki. Ya, aku mau menyampaikan tok. Ya iki wis di TF. Iki kula. Dibayar Ah. naik. Saka Mbak Tia ingkang wonten ing Singapura, Mbak Tatin. Nggih, matur sembah nuwun Mbak Tia. Mugi berkah barokah nggih, laris. Amin. Lari-lari sing ndine. Kabeh anu. Pujani se, Pak. Iki ngersakne orang gawa musik Mas Gareng menjane Mbah Wandi lan panitia. Insyaallah benjang wonten ing Balong, wonten ing ngadisanan kalian wonten Ngerandu mengke wonten musikipun. Nah, terus mriki niku nglayani nganggo klasik ya oke, musik ya siap. Beres. Oke, manut kalau sing nanggap beres yo Mas Gareng. Beres. Maju tak gentar. Membilah yang bayar. Yo. Diaturke lagune Puja Ningsih. Monggo para kanca yuk dados. Ayo dong. Para wakaning bagus netra terus handulu nadyan kata handamu nanging kusumake kalbu baper pacar pindu sloko pinapa Sepisan anjalan kang ngasta, kaya wis antos swarga. Iya iki tresna Agawe
Ison hanjawat kang asor Kaya-kaya pus antuk suwarga Apa iya iki tresno Tresno tansah nyata Mas Gareng menika wonten dawuh saking panjenengan Ibu Kepala Desa Maguan Nggih. Pak Dalang Pak Kadin Tony Sumarsono saha panjenengan Pak DPRD Pak Pamuji diaturi tindak wonten pepanggungan ora ketang sak kebiaran. Nggih. Pak Tony kalian Pak Pamuji. Nggih. Monggo Pak Tony Pak Pamuji menika daulat dawuh saking panjenengan Ibu Kepala Desa Katuran Pinarak wonten panggung. Yuk, turup. Monggo Pak Tony. Monggo. Monggo Pak Tony, Pak. Piantun ingkang hebat. Nggih. Dalu, Wiseng dalu, nggih, Bapak. Dalu, Pak. Mas Sedaya wabil khusus Bu Lurah atau perangkatane warga sedaya saged namung derek donga mugi-mugi berkah. Tansah tumuju dhateng panjenengan sakeluarga lan seluruh masyarakat Maguan. Sukses selalu aja lali ya. Mai besok macong neh lho ya. Nggih. Nggih. Kula namung nderek mangayu bagya. Mugi-mugi anggenipun kagungan kajat bersih desa, Desa Maguan tansah pinaringan rahayu wilujeng kantun manggih bagya mulya sak warga, sak kecamatan, sak desa Maguan. Matur kemawon. Amin. Matur nuwun. Niki pripun Pak Tony? Lah monggo. Aku wis pasrah lek nyanyi Nggih. lok-lokne. Kula nggih kula nggih tak wakil Monggo mawon. Pak Pamuji. Wakil Pak Pasrah sing urung Mas Gareng. nyanyi iki. Monggo Pak Pamuji. Pokoke hukume munggah panggung iki siji nyanyi loro nyawer. Lah kuwi milih ndi? Ngono, Pak. Nek ora nyanyi ya berarti Nyawer. Nggih, kula tak pun ninggalin iki, Pak. Nggih, ngoten mawon Mas Oh, Angkot. ngoten, Pak. Dipun Siap. regengaken. Ya, siap. Nggih, Mbak Nur. niki kula Napa? Request napa, Pak? tak wakil Mbak Tatin mawon. Nggih. Nggih, Lagunipun apa? ali-ali. Wah, ali-ali nggih. Nah, Kula tak mandhap mawon nggih. Nggih, kula tak titip mawon. nggih. Nggih, Mbak Nur. Monggo Pak titip kalian kula, Pak. Oh, lho iki setunggal jiro lupat mo 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16
Oke men to Reng. Udakara enten 3 dosa, Pak. Nah, Pak Pamuji, wah, ngoten niku lho, Pak. 9, Pak. Matur suwun, Pak. Wih, berkah nggih, Pak nggih. Pak Tutuk Pamuji, kanggenipun momong Bandung. masyarakat. Nah. Wah, iki, Pak. Tak titipke masuk kas. Ya. Nah, Senengi semua sapa? menginginkan suarane Mbak Tatin Titot. Nggih. Nah, sing disuwun Pak Pamuji lagune Ali Ali. Ali. Nah, ya untuk menyingkat waktu tanpa bawa ya Mbak Tatin ya. Nah, Ki wis wayahe kepruk. Oh, ngono Nggih. ya. langsung, Pak. Ya, wah. Ali-ali. Manyen ya. Pamundhut saking Pak Pamuji muga-muga tutuk kanggenipun momong masyarakat. Nggih. Iki yo nenggani ya ngestreni warga masyarakat Maguan. Jarang-jarang lho Pak minangka dadi punggawaning pemerintahan ki angger bar limbukan yo kundur. Ing iki nganti biar sesuk. Nggih, matur nuwun saderengipun nggih. Nggih. Sampun peparing mugi berkah nggih, Pak. Nggih. Dagangane payu Tatin. Laris-laris. Laris. Yo, ngagemo. Ya. Ngagema ali-aliku pamrih aja marang aku. Ayo. Nadyan kula mboten elu mesuke elingono laman ambane selaka emane mung tansah damel suwon niki ambane kencana pamrih tansah manggiya raja Jan, sing ngendangi malah iki aku bingung lek arep nganu irama. Saking terampile tangane lek nganti kok ora protol ya tangane. Angger Pak Dodo ki. Iya, Pak Dodo. Dran tang. Pak Dodo iki Lek arep ketutke iki iramane nek ora tek. lha iki mana? Blundang. Tak. Hmm. Tang. Iya. Dos. Pilihanku mripat biru pamrih Selesnya ingkang warani Nyampakan isi hatiku besuke Bersanono
Pilihan kumripat jeru pamrih Yesus akan isi hatiku besuke Matur sembah nuwun. Nggih. Ya, nutuk nelakon ha.